الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كنت لا تهدى إلى صاحبك إلا إذا أهدى إليك ولا تعوده إلا إذا عادك فهذا أخلاق التجار فهم ما يؤتون شيئا إلا بالعوض. الإحسان إلى من أساء إليه أفضل لأنه يدل على كمال إيمانه وإخلاصه وقوة يقينه وقهر نفسه. Dipengendikaken bilih idza kunta nalika awakmu ngaweki hadiah. Ngaweki hadiah nonggone kancamu. Tapi illa idza uhda ilaika, tapi nalika kancamu mau paring hadiah. Utawa awakmu ora ngarah niliki kancamu kejaba kancamu niliki. Fahadha utawi iki ku akhlakut tujjar, iku akhlake utawa kelakuane pedagang. Pedagang itu piye? Fahum mayutuna syai'an illa bil iwad. Pedagang ku apa? Wonge ora ngarah paring kejaba ana ganti. Iki nek jenengan iki cara mono kok umpama apik karo wong sause wong ku apik, berarti iki jenenge akhlake apa pedagang. Padahal al-ihsan ila man asaa ilaihi afdhalu. Apik karo wong, lha iki sing abot iki. Apik karo wong sing ngeleki awak dhewe iku afdhalu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau maning kono sampai niku ana wong nyalon lurah tetep pilih senajan ora duwe edu. Paham yo? Dadi pedagang kabeh. Pedagang ya ben dadi pedagang ngono yo, dadi ben. Tapi iki akhlak Kanjeng Nabi nggih. Wong apik karo wong sing ngeleki. Wong mau berarti afdhol. Sebab apa? Li'annahu yadullu ala kamali imani. Iku nuduhno sempurnane imane wong mau, lan ikhlase wong mau, lan kuwate wong mau mekek nafsune dhewe lan meksa nafsune supaya tunduk karo awake. Ya wa qahri nafsi. Dadi nek jenengan nek kepengin roh akhlake sempurna, imane iku kamal. Imane apa sempurna. Maknane piye? Maknane sampean iku kudu apa jenenge iku ngapiki wong sing ngeleki awake dhewe. Kula wingi tengene Plumbon niku ana cerita ya. Bahwa sifat kamal sempurna iku terdiri dari dua perkara. Siji jamal, keindahan, nomor loro jalal, keagungan. Jadi jenengan iku umpama diarani sempurna iku mergo siji sampean iku ya lomo, sampean iku ya gagah. Ngono cara mono. Ya lomo ya gagah. Wis pacake ban senengane lomo, angger ana wong rono mesti diwehi kopi. Iki ya gagah ya apa? Indah. Lah kowe ngene iki ku angel. Kesaman ngene iki ku angel. Mergo awak dhewe duwe Gusti Allah iku jatah sing ora iso ukrek-ukrek. Paham nggih? Jatah sing ora iso diukrek. Nalika wong umur 4 wulan
iku digaris karo Allah. Iki sok bakul bubur, iki sok nukang, iki sok tukang las. Ngono. Dadi wis ora iso ngukrek-ukrek. Kemolak malih kaya apa ora iso ngukrek-ukrek. Angel wis. Iki sok tawaki irunge pesek ora pate gagah. Ya wis piye sampean? Padahal sampean kepengin sempurna. Sempurna iku nek sampean duwe gagah ya lomo ya indah. Tenggene napa niki? Tenggene mukadimah nek boten kelihatan kitab Nasaihul Ibad. Salah siji sifat kesempurnaane Gusti Allah iku nalika wong duwe ngil. Nalika Allah duwe ngilmu, ora bodoh. Dadi nek sampean ora gagah, sampean ora lomo, sampean pokoke irunge pesek omahe elek, wis sampean ora duwe kegagahan blas, ora duwe indah blas. Mula sampean tambalo sifat sempurnamu kelawan ngilmu utawa kelawan ngaji. Iki jenenge sifat sing sempurna. Saiki wong iku diarani sempurna, iku mergo duwe apa jenenge iku indra, apa? Duwe panca indra. Panca indra nek awak dhewe ya mok 5 nggih, mok 5 tok. Tapi nek Mbah Salim ana 6. Iya, ana 6 lho. Mergo ana rasa, ya to rae. Panca indra ana 6. Nalika ana wong budhek tapi iso nyawang, berarti ora patek sempurna. Berarti nek ngono ngilmu iku iso uga lewat pendengaran. Ngilmu iku iso uga lewat sawangan. Ngilmu iku iso uga dengan iki napa perasaan iki lho, nyekel. Sama nyekel bengi-bengi mripat peteng kuping budhek nyekel rasane kaya gedang. Bentuke rada empuk-empuk saithik ana kulite berarti iki paham nggih? Jadi ngilmu ora kudu sampean salah. Nganggo perasaan. Nek Mbah Salim diterawang, oh ngono ya. Iki nagadine nang kidul berarti kudu ngono dong. Lah nek sampean ganti ngene iki, berarti ora sempurna. Berarti nek ngono wong iku nek kepengin sempurna imane, iki nang kene ala kamali imanihi wa ikhlasihi wa quwwati yaqinihi wa qahri nafsihi. Kowe nek kepengin duwe sifat sempurna, imanmu sempurna, ikhlase sempurna, ngekeng hawa nafsu ya sempurna, wa qahri nafsihi. Sempurna apa iso meksa hawa nafsu? Berarti dalan keluare nek awak dhewe ora gagah ya ora lomo apa golek tambal karo ngilmu. Kula niku pun sering mutar matur bolak-balik wis. Wong iku ora kena sombong. Jadi wong senajan wis apal ing dalem apa iku jenenge maca rotib wis apal maca Quran tapi tetep kudu maca Quran. Supaya apa? Supaya mripate ya maca, kupinge ya maca, tangane ya maca. Supaya kabeh panca indra iki kanugrahan sempurna mergo entuk ngilmu Al-Qur'an. Ya. Jadi nek jenengan kepengin sempurna imane, ikhlas amale. Ikhlas itu ya ikhlas, bukti sampean ora butuh diapiki wong sik lagi ngapiki. Sampean ora butuh diwe hadiah wong lagi ngadi, ya sampean ora butuh ditiliki sik lagi niliki wong, gak butuh ngono. Nek sampean panci sempurna imane, sampean tetep niliki wong senajan wong mau ora niliki awake dhewe. Wes iki sempurna. Nah iki angel, Mbak. Modele saiki modele buah modele nggih.
Nek buah ya bu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hajara akhahu sanatan fa huwa kasa fi qidami. Sapa wonge sing hajare kok apa Pak Haji kok? Apa jenenge? Apa? Hajar gak mesti iku wong nyapeh. Apa jejer basa Jawa apa nyapeh iku? Ya nyapeh ya. Sapa wonge nyapeh kancane dhewe setahun. Ya kowe nyapeh kancamu ora mau takoki, gak mau WA ya. Ora mau WA, gak mau takoki, gak mau apa meneh mau kunjung ora ngarah ya ngendikane Nabi iki. Wong kok nyapeh kancane setahun. Iku derajate padha karo mateni wong mau. Nauzubillah min. Hati-hati kowe, yo. Kamu saiki kadang nang desa iku pilihan lurah tahun iki sampai tahun ngarep iku wis ora omong-omong. Wong kok iso pengen nyapeh karo wong setahun. Ngendikane Kanjeng Nabi, fa huwa kasabi kita. Wong mau berarti padha karo mateni wong mau. Nauzubillah min. Mangane wong panci Islam wis ngono iku. Islam wis pokoke mbah mun ku pokoke intine ngene. Uripku iki sak umur-umur ngempet, umurku ki sak urip-urip ngempet. Ya wis pokoke Islam ku mulyane ya ngempet, nyawang kono ya dimpet, nyawang kene ya di wis ngono ae. Intine ngono wis penak wis ya. Sapa wong sing iso ngempet ora bocor, wong mau bakal nemokno bakal kepenak perkara sing digoleki. Sapa wong ngempet ora bocor, yekti wong bakal selamat, bakal entuk apa sing digoleki. Tak contohno saiki pakane rasa iki bakul apa bubur ayam. Saiki numpak apa sampean? Sepeda motor apa mobil? Diangkat mobil ya. Saiki ki sampean bayangno. Mesinmu iso mlaku mergo rapet. Mesinmu iso penak mergo rapet. Banmu iso ditumpaki mergo ora jajar bocor. Ayo, ora ngarah iso mbakul ya. Jadi maknane nek sampean ku iso ngempet ora bocor, sampean diunek-unek elek, ya wis empet nang kene. Ya ora usah mokno. Iku iso ndadekno apa sing mok tuju iku dikasilno karo Gusti Allah. Dadi wong ngempet nang donya iku ya ngempet panji sak wong panji ibarat wong donya iku cara wong panen iku cara wong bakar jagung iku ya mung bakar jagung. Urung sampai dadi engko panene ya nang omah. Nek nang gone sawah paling manuk pirang ler ngono ae. Nusuk panene nang omah. Maknane wong ku nek nandur telo wektu rendeng, engko panene wektu ketiga. Iki sampean saiki ngamale wektu nang donya, sok panene wektu nang ngene akhirat. Terus empet ae lah wis beno lah wis ya. Ngono ae lho. Gagah ngono sing gagah. Ya juzu hajru muslimin duna salasati ayamin fa in zada 'alaiha fa haramun kama warada la yahillu li muslimin ay yahjura khaw fawqa salasin faman hajara fawqa salasin famata dakhalan nar. Naam ya juzu al-hijr mutlaqan idza kana li gharadin syar'iyyin ka angkana al-mahjur fasikon au mubtadi'an au yakhaful hajir ala dinihi minhu kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam hajara Hilal bin Umayyah wa Murarah bin Rabi' wa Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhum wa ala hadha yuhmalu ma waqa'a min hajri sahaba wa tabi'in ba'dihim ba'da. Naam la yajuzu hajru walidaini wal masayih mutlaqan ai walau lahdotan. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sapa wonge ndek mau setahun, sapa wonge nyapeh koncone ya justru oleh ya. Oleh wong nyapeh kancane ku mung 3 dina. Oleh wong nyapeh ora WA kancane mung 3 dina. Fa in zada alaiha fa haramun. Kok lamun iku engko nambah sedina berarti 4 dina. Iku wis haram. Mergo ketika Kanjeng Nabi la yahillul muslim ayyahduru akhau fawqa salasin. Mergo wong muslim iku ora kena nyapeh karo ora kena ngeleki kancane di atas 3 hari. Sapa wonge sing nyapeh kancane 3 dina terus mati, famata dakhala mongko mlebu sapa man annara ing neraka naudzubillah min. Nek sampean gak roh kapan matimu kapan. Kejaba sampean duwe hitungan Jawa ya. Hitungan Jawa kan roh matine kuwi jarene ya. Dari Mbah Saleh ya. Sampean gak roh matine. Mergo mati ku rahasiane bengi gak roh matine. Mula nek gak roh matine apika karo wong. Wis tiwas sampean iku ngibadahi kenceng tapi nyapeh wong liya luweh 3 dina entek ngamalem. Dakhalan nar mlebu neraka ya Allah, masyaallah ya, itu hati-hati. Mergo zaman Kanjeng Nabi tau nglakoni ngono. Tujuane apa sampean nyapeh wong iku tujuane apa? Nek panci sing mok sapeh 3 dina iku ndekne wong ahli bid'ah utawa fasik. Ahli bid'ah iku ngajak senengane iku nek ketemu iku ngajak mitnah, iku jenenge ahli bid'ah. Jadi zaman kapan ketemu ora ana liya kejaba ngajak ngrasani wong, pamane ya. Lah iki mau sampe gak apa-apa. Utawa sampean iku nek sampean ketemu karo wong mau ndadekno agamamu rusak. Jadi sing sampean ku imane wis apik-apik ya, kena wong mau akhirnya terprovokasi. Sing asale apik dadi lah ngene iki sampean oleh apa jenenge nyapeh kancamu nek tujuane kaya ngene iki selama 3 tapi bariku aja mok sapeh. Nek awake dhewe gak roh sesuk iku ape ana kedadian apa awake dhewe gak roh kabeh ngene Gusti Allah. Nggih niku. Kaya ngono kuwi sing tau dilakoni Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat tabiin nawakane mok 3 dina tok. Tapi tujuane supaya agamane dhewe gak rusak. Utawa awak dhewe dadi fasik mergo ketemu karo wong sing mukmin. Nggih niku carane. Naam la yajuzu hajrul walidaini wal masyayikh mutlaqan. Tapi kowe nyapeh wong oleh 3 dina. Tapi kowe nek nyapeh wong tuamu karo gurumu la yajuzu mutlaqan haram mutlak. Kayak wong tuamu pamane njaluk mangan ora njaluk mangan wak pitik ora duwe wak pitik. Terus ke mau uring-uring ya. Terus mau pedhot, terus apa mau sampai. Iki kok sedina nek ora 2 dina sak jam nek 2 jam wis dosa ngene. Ya, ana. Kula niku tau ngaji ya ngaji. Lho ngaji sing ngaji lho ngaji lho ya. Ngaji yo ngaji. Saya ngaji iku nyeritakno apa dene ngrasa tersin. Ana ta ora ngono iku? Ki mau lakoni apa kowe? Lah terus dene nyapeh aku. Lah ngene iki gak oleh. Lho ngaji kan nyeritakno iki apik, iki elek. Contone kaya ngene wis. Lah kok mau sapeh. Lah niki la ya juzu. Haramun mutlak. Haramut. Jadi ke nyapeh kena karo kanca, kejaba karo wong tuwa lan karo guru. Apapun alasannya tidak diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi biyen niku sok iku ana kawula, ana budak karo bose, anak buah karo bose. Tenggene akhirat delalah iku bose manggon sak ngisore anak buahe. Jadi cara mono iku
piyambake iku manggon derajate anak buah luwih dhuwur timbang bose nalika nang donya. Pun nggih. Mari ngono bose iki protes karo Allah, Mbah. Dene zaman nang donya iku dadi cekathikku, Mbah. Dadi apa? Dadi apa? Budak dadi anak buah. Lah kok saiki dene sak dhuwurku ku piye ceritane? Apa jawaban Gusti Allah? Mergo anak buahmu iku raketan cilik amale ning nganggo nglakoni sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Dadi sunahe Kanjeng Nabi ku ibarate kaya mutiara sing paling larang dibandingno karo apa jenenge karo perkara sing ana regane. Jadi wong nglakoni sunah ya, wong nglakoni sunah iku maknane apa? Padha karo wong apa duwe mutiara sing paling larang dibandingno perkara sing ana regane. Sithike nglakoni sunah iku padha karo akeh nglakoni amal sing ora nganggo sunah. Dadi kaya contone ngene. Sampeyan niku upamane mangan Kanjeng Nabi iku biasane nek ape dahar iku nutul apa jenenge iki? Nutul apa jenenge? Garam. Ya, garam. Garam ditutul ngene ya, ditutul tul. Jaman ben ngono kan, ditutul terus tinggal cetak. Iku sunahe Kanjeng. Ya ana sing manuk gak ngono. Ya sangger bismillahirrahmanirrahim cewal. Lah wong sing nglakoni sunah iki sing nganggo garam luwih akeh pahalane timbang wong sing ora nglakoni sunah. Jadi budak mau, anak buah mau raketan dene sithik amalane tapi bener-bener apa sing dilakoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai ngethok kuku. Jadi agama iku karek petunjuk Kanjeng Nabi. Iku sunah. Sampai ana kiai iku ora tau mangan semangka. Mergo Kanjeng Nabi ora tau dahar semangka. Lah saiki sampean niku mbah sunah ta ora iku ana nyekel HP, ngrekam ngene iki HP iku ana sunah ta ora ya. Terus numpak beat, alah yo gak ana sunah. Dadi maknane senajan awak dhewe wis nglakoni perkara sing adoh saka sunah, minimal ada salah satu keseharian jenengan iku sing mau lakoni ana sunahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mbah mangane, mbah dahare, mbah ngajine, mbah ketemu kanca, ngapiki kanca ya. Lah ngapiki kanca sing ngeleki awak dhewe iku sunahe Kanjeng Nabi. Ya dene mau ora tau ngawe rokok aku nek mau. Dene omahku tak wae rokok Samsu dene. Iki tak pamer. Ora lebang kaya Samsu, tapi omahku tak wae Samsu. Lah kok niku lho contohane Den yo. Jadi saya nama kayak ojo Samsudin ya ngono. Jadi umpamane agama itu adalah sunnah. Maknanya apa? Sampeyan lakoni agama iku apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Sithik ana iku sunnah, iku iso dadi amal sing paling gedhe, sing paling dhuwur, sing sehingga budak wae iso luwih dhuwur timbang bose dhewe mergo ndekne nglakoni sunnah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir